Induk Ina. Ina jumeneng malih Induk Ina. Oke. Okay. Dikasih yang meriah bersama Induk Ina. Kanca-kanca Pramuladi ngaturaken pasugatan dahar. Mestine ya diaturke sing pas karo kahanane, jumbuh karo suasanane. Sing klasik sik ya Nduk Ina. Klasik. Klasik sik kersane sekeca sing dahar nggih. Engko nek wis rampung dahar, lagi kembali lagi ke irama yang gayeng-gayeng. Nggih. Ya. Ya. Sinom, ya sinom. Ngono masih gitu wis hafal nek arahku kodhe kang wis tak ting ngono hafal masih gitu. Gawan lawas yo. Dadi ngepaske ngono pinter. Pinter. Oke, suasanane ngene pase ngene ya. Oke, siap ya Dek Ina? Siap, Mas. Para tamu sumangga pasugatan ingkang sampun dipunaturaken saking para kadang pramuladi pun rahapi kanthi sekeca kanthi mardu-mardikaning panggalih nderekaken eca sekeca kulawarga sedayu campursari pareng rencangi daharipun para tamu kalian tembang-tembang ingkang jumbuh kalian suasana para kanca sedayu sumangga. Dalam Pak D menawi kagunganipun tutuk mboten sakit monggo sareng-sareng nyengkuyung geronganipun nggih Mas Sukijo. Tutuk mboten sakit nggih sikile. Nyenduk Ina. Top.
kulit kepenakuline lantur cawe Inak kuat, aku gak kuat. Dhuwur banget lho kuwi. Dhuwur ya kuat yen kowe tetep kuat. Kuat. Aja ngono to. Ya improv no. Kok malah medeni ngono. Ditutup kayak gayengan. Bablasane manut Mas Sigit. Amang pipa pabrik sing ngerti kurang ngeso-ngeso semangat semangat ya, raja. Oh iya, mergo iki udan ta, Nduk? Hujan, Mas. Ora dadi apa, ora dadi apa. Ya disemangati ben anget, Nduk. Masuk. Saya mandi.
lagu iki ning urung wis gaweanmu. Ora to. Oh iya, kowe pilihan, Nduk. Pilihan apa? Pilihan terakhir. Maksudnya kono-kono wis dipilih-pilih iki akhire pilihane jatuh pada Dina. Oh, nggih.